Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ihsari utawi iki kubab ihsar, pembatasan. Maknane saged membatasi sembarang pun niku, bisa memenjara, bisa sembarang, pokoknya yang sifatnya membatasi akses. Man utawi sapa wonge aksara niku mbatesi huteng eman aduhu apa sapa musuhe eman. Anil wukufi, misalkan dalam posisi perang. Anil wukufi saking tumindak wukuf, awit tawafi utawa tawaf, awis sa'i utawa sa'i. Wa kana lan ono lahu iku kaduwe man tarikun apa tarik ba dalan akharu ingkang lintu. Yumkinu ingkang mungkin alwusulu apa tutuk wusul teng pundi, teng wukuf, tawaf utawa sa'i. Minhu saking tarik lazima niku klintu wis cetha. Mari tak delok naskahe. Lazima moko wajib hu teng niku eman qasdu apa nuju teng tarik niku wau. Duka koruba cedhek apa tarik au bauda utawa adoh. Niki bisa tempat, bisa keadaan nggih. Tapi dia punya cara lain. Ada orang yang terbatas, kalau dia sampai wukuf itu dibatasi oleh musuhnya. Ndak bisa tawaf, ndak bisa sa'i karena dibatasi, mbuh pas di penjara, mbuh pas ketemu ning dalan. Kali biyen kan mboten aman ta. Walam yatahallal lan boten tahallul rumiyin sapa man. Dadi enggak oleh langsung tawaf tahallul, kudu wukuf sik, kudu tawaf sik, terus sa'i sik. Melalui jalan yang ada kemungkinan untuk sampai di sana. Nek gak duwe jalan iku kathah, mbuh kenalan, mbuh apa, mbuh akses wis sembarang. Fa in salakahu moko lamun menempuh sapa wong huteng dalan tarik niku wau, fafata terus pot kelangan waktu huteng niku wong apa al hajju hajinya sampai terlewat. Awlam yakun utawa mboten wonten lahu ku kaduwe man ahsarahu aduhu niku tarikun akharu apa dalan kang lintu. Tahallala moko bertahallul sapa man min ihramihi saking ihrami bi amali umrotin kelawan amaliyai umroh. Padha karo umroh wis, dadi ndak kaji. Langsung tahallul, kurang teko, berarti ndak melakukan wukuf, ndak melakukan tawaf, ndak melakukan sa'i. Wa qala Abu Hanifah lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah, ingkana lamun ana sapa man qad uhsira anil wukufi, teman-teman dipun batesi sapa man anil wukufi sehingga ndak bisa wukuf, wal mabiti lan bermalam ndak bisa, jami'an kabeh wukuf gak iso, mabit yo gak iso, falahu moko iku wenang kaduwe man at-tahallul apa tahallul. Nah Imam Abu Hanifah langsung bahwa ono dalan gak ono dalan oleh tahallul wis. Au an wahidin minhuma, atau dia itu dibatasi dari salah satu minhuma saking wukuf kalih mabit, fala moko ndak tidak tahallul. Dadi ngenteni dalan iku mangsalah sijine dilakoni dhisik. Wa ani Ibnu Abbasin lan iku saking Imam Ibnu Abbas
annahu tawi sak temene man akhsarahu aduwuh niku la yatahallalu mboten bertahallul sapa man akhsarahu aduwuh illa kejaba ayakuna yen to ana al aduwuh apa musuh kafiron niku tiyang kafir. Nek sak padha-padha wong Islame tidak boleh. Jadi kalau ternyata bukan orang Islam musuhnya langsung tahallul, ndak usah diteruskan ibadah. Biasane warung kopi. Apa? Sing garai ihsan. Oh, mandek ya. Iya. Oh iya, ambek warung pangku. Mandek ya satu terusno ya. Mangku dhisik. Faslun utawi iki satu fase. Wa inna ma tahallul niki piye to tahallul? Wa inna malan angin pestine yahsulu hasil at-tahallulu apa tahallul siji biniyatin kelawan niat. Nomor loro wadabhin lan kelawan nyembelih. Nomor telu wahalkin lan kelawan nyukur rambut. Wa qala Abu Hanifah lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah la dzabha illa bil harami. Ora ana penyembelihan tidak disebut nyembelih untuk tahallul itu illa bil harami kejaba wonten teng tanah haram. Fayuwati moko gawe kesepakatan sapa wong sing tetep niki konteke man ahsarahu aduwuh niku wae. Gawe kesepakatan rojulan ing wong lanang mbuh kenalane dheke mbuh piye mboten ngertos pun. Wayurat tibu terus mengurutkan mentartibkan sapa man ahsarahu adu lahu kadwe rojulan waktan ing waktu yan haru ingkang nyembelih sapa rojulan fi ing dalem waktu fi ing dalem waktan faya tahallalu moko tahallul sapa man ahsarahu aduhu fi dalikal waktu pada waktu itu. Nanti aku engko nek sampai rene kok gak pedhok-pedhok sampe kok gak teko-teko aku pokoke iki engko sembelihan yo aku tak niat tahallul teko liya mergo aku didang musuh ngoten misale. Pada waktu itu jadi disepakati wa qala malikun lan dawuh sapa Imam Malik ya tahallalu langsung niat tahallul mawon tiyang niku wau wala syai'a alaihi lan ora ana kewajiban apa-apa alaihi ing atase man ahsarahu aduhu titik wa idza tahallala lan arekalane tahallul sapa man ahsarahu aduhu niku wa kana lan ana haju apa haji ne fardhon niku haji fardu baru pertama kali utawa nadar. Fahal moko apakah tahallul tapi enggak sampai nang wukuf mangiku, enggak sampai tawaf, enggak sampai sa'i mergo nek musuh. Fahal maka apakah wajib al-qada apa qada? Apa wajib ngodoi nek ngoten niku kasuse? Ngodok haji nih maksudnya. Li Syafi'i ku kadu Imam Syafi'i kaulani utawi dua kaul. Azharuhuma ingkang utawi salah paling dohiri saking kaulan, gak kuat Mas. Kaulan al wujubu wajib ngodok jare Imam Syafi'i. Pokok nek ndak jangkep nang gara-gara kena batasi aksesnya oleh musuhnya. Wal masyhur Padha kajine. napa nih? Musuhe padha kajine. Iya padha ae yang jelaskan dia ndak bisa mengakses tawaf, nggak bisa mengakses wukuf, nggak bisa mengakses sa'i. Iya kan ndak bisa intinya. Kalau bisa ya ndak bisa, harus dilaksanakan. Kan ngoten ya Mahmud. Maksudnya rampoknya padha kajine. Jadi aku mbek sampean musuhan. Padha lagi kajine iki. Nggih sami, saya punya kemungkinan untuk wukuf apa enggak? Kalau saya punya kemungkinan untuk wukuf ya ditempuh jalan itu. Enggak membahayakan nyawa. Kalau ndak punya kemungkinan, nah itu tadi nggak usah. Tapi ya diniati umroh tadi nih. Kan ngoten mau. Nah niki wong iku wis kadung tahallul. Kadung tahallul tapi durung genep jane sekan. Nah, hajinya haji fardu. Apa harus qada? Imam Syafi'i yang paling dohir wajib qada. Wal masyhuru an Abi Hanifah lan utawi kaul sing masyhur saking Abu Hanifah wa Malik lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad adamul wujub boten wajib qada. Sah wis adine wis. Wa hukialan dipun hikayahaken diceritakaken an Malikin saking Imam Malik apa annahu sak temene wong iku mata ufsira alikarane dipun batasi sapa wong anil fardhi saking nglakoni barang fardu ba'dal ihrami
sak sampune ihram sakota moko gugur anhu saking iku wong al fardu apa kefarduane tapi ya ndak dadi haji cuma kefarduane gugur wis wala qada alan ora ana qada alaman ingkang alaman ing atase wong kana kang ana nusukuhu apa ibadah hajine man iku tatawuan niku ibadah haji sunnah nek sunnah mboten perlu qada Imam Malik inda Malikin wa Syafi'i miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa qala Abu Hanifah lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah biwujubil qada'i wajib tetep qada bi kulli halin lawan saben-saben keadaan bah tutup bah gak tutup pokoke nek tahallul sadurunge tutup bah kajine fardhon iku fardu kana ana apa haji au tatawuan utawa haji tatawu wa an Ahmad lan iku saking riwayat Imam Ahmad riwayatane utawi dua riwayat kal madhhabaini kaya dene dua madhab sing siji anut Imam Malik kali Syafi'i sing siji anut Imam Abu Hanifah ngoten gak gambar ya gak seru soalnya gak seru engko ana bab seru meneh bab maling iku seru faslun maling sembarang ya. Maling hukumnya sunnah ngono wis seru awak. Faslun idza uhsira bimaradin farrajihu mimma tabi Syafi'i wallahu alam bisawab sirul Fatihah.